Dari awal aku tak pernah percaya kata-katamu, karena aku tahu dirimu ya tetap masih selingkuh. Surat cintaku yang pertama. Siji, loro, telu, papat. Loh, kok dari papat? Lah sing loro mang dia sing blerek ya? Apa lo? Ya ora lah. Bapak entok sing endi? Sing blerek lho, yuk, sing tukang mengene kae lho. Lambo lho mi wong rasa ba mengene. Lah mbok kan mengene. Ya ora lah wong wis di kandang dewek-dewek. Ya mbok yuk golek Sukri. Lah golek Sukri ki ngapa lho? Ya mbok yuk mengene golek Sukri njaluk pertanggungjawaban. Eneng-eneng anakku pada anak kewan. Kowe iki lho mi ngomong ya eneng-eneng bain. Emangnya Sukri ki basur. Ora yuk kaya gue ben lesu. Ada Ngapa sih kau? Ngapa lo? Ada deh pokoknya. Gua ngerti orang berita terheboh hari ini. Sekomplek ono gue, sekolahan gue lah ya. Ngerti ora? Miskem karo wong lanang nang gobok kaya kian rangkulan. Kowe ngerti ora? Ome kalau mepol orang ngerti kan burine. Aduh menggigit dia. Ih kok kayak percaya? Gue tenan ora lo, kok hari ini ada-ada. Alah, kok ora percaya apa? Uang nang kanake nang buri sekolahan SMP Bidang Rumpit tentang miskem. Jago nang gobok Apa yo? Masa ya sih miskin kayak gue? Aku timbok ngaku sih kae lho. Aku yang mantan ora percaya lo. Aku. Uang diwai info para ora percaya. Percaya ora sih? Ora percaya ya wes. Yang penting macam kayak info. Aku balik. Eneng bayi oli sing kerjane kayak Jenenge wong nganggo ya senane gurung rumpi. ya aku tak nganu jeramune jemuran iki. Ngasai. Jambu matang-matang apel. Orangnya sing pada mengene ya. Pada nang ndi lah wong-wonge. Jambu akeh malah. Yuk miskan. La ilallah. Jan. Jan. Sandung barang. Apa lho, Jah? Nanti tiba-tiba barang kowe anu kepriwe? Oh alah, angele wong siji iki golet-goletan aku mau meri kalian berita penting iki. Anu apa sih, Jah? Kayaknya kok nganu temen kowe lho. Aku mikir ditelepon nang Umi. Omong Rika kok nang gobok karo wong lanang. Lah emang apa lho? Nah aku nang gobok ya emang aku ingin nang gobok. Lah emang anu ngapa lho, Jah? Rika orang ngerti apa Rika iki digosipna kae nang gerdukan asa RT gosipna Rika kabeh. Omong Rika ngegobok wong loro karo lanangan. Rika iki mbok ndolor titik lho wis tua. Ngomong ki sing bener, Jah. Siapa sih ngomong kayak gue? Ya mbok aku ora ngerti lho. Aku mau ditelepon karo rumangsa. Karo wong lanang sapa? Lah wong gen aku nang gobok kok. Kepiye sih? Malah Rika emosi karo aku. Diguna ditidok lah malah emosi karo aku wis. Ngene bae. Mending dek mau mayu Umi yo. Genahna sekalian. Ya wis yo mangana. Parani, panas aku nek kaya iki. Yuk. Masuk tenan. Ih.
Kondisi yuk, kat mau kok HP ku mau nih baik. Iki anu siapa sih WA nih baik nomor anyar ge? Mending like backing. Iki WA lah nomor anyar siapa sih ki? Oke, dilena yuk. Assalamualaikum, boleh kenalan enggak? Kayak nomor anyar. Anu siapa sih, Jah? Ya orang ngerti. Kenapa Oh, nomor anyar? Kok ya aneh-aneh, masalah aku baru nganu kok malah wis nganuni HP kabeh barang sih. Kok aneh ya? Perasaan aku ya ora tahu sih. Mulai nomorku nang wong-wong. Walah yuk. Kayak ngene lek ngerti bojoku ya gelem ngamuk lah bojoku yang nomor anyar. Mlebu Rundingan barang. apa lo? Serius temen? Yuk, oke, pas banget yang Umi. Nah, pas banget iki yang Umi. Anu aneh apa lo? Goblok kowe ya. Ngapa kowe ngomong-ngomong karo Anja? Ngomong apa kowe tentang aku? Apa lo? Yuk kok malah goblok-goblok aku barang? Ya kowe ngrumangsa, mikir ora kowe ngomong apa karo Anja? Lah emangnya aku ngomong apa lo karo aja lo? Ngomong apa? Kae Umi. Ngomong. Sing kae lho, mau sing kowe nelpon kae mau lho. Oh sing mau kae. Aku iki ngertine tekan Mbak Elis. Tadi takon bae karo Mbak Elis. Kok malah rek ngamuk-ngamuk nang aku, aneh. Nang ndi sekilis? Aku Parene. ngerti mlaku ngalor kana omar warung. Goleti dewek. Suwi-suwine cangkem kok badak kaya gue, urusan karo wong. Ki ya ringokna. Aku ingin nang Blumbang kana karo bojoku karo Sapri, kayak aku nggoleti bolos. Pengen ngerti kan? Aku ki nggoleti bolos nang kana tuh karo sapa-sapa. Puancan lis kayak cuang kayak kurang ngajar ya bangsat temenan. Aku arep nang gobok karo bojoku, aku nang ngisor longan karo bojoku kan urusanku dewek lho. Ngapa badhe melu urusan? Sengit aku nek karo tangga kaya kae. Bojo-bojoku dewek lho. Badhe melu urusan. Emang aku ngganggu nih bojone deke ora arep ning bojone deke ora aku. Aku arep mendini karo bojoku. Urusanku urusane deke. Nang warung temenan mau beceh. Nang ngalor kana lo. Ya wis ja, klaim ngalor, goleti. Yuk. Oke, wis neng WA meneng. Angkat, angkat. Lah rek kang golek tulis dewek lah. Angkat kono angkat. Aku tak nglerna iki lah. Bangsat. Kon batiring goleti rilis kok malah ora mikir gaya-gayaan telepon-teleponan. Ajar. Yuk, enggaknya aku mau itu labrak miskem lo. Gara-gara kae, sing mau esok balik ngomong. Lah kok iso? Ya mbon, darahnya aku sini barna berita. Walah, kan Elis ngomong. Aku barna maksud. Genalis kayak kuwi sing gawe huru-hara kan dek nek pala batiris dadi tiban. Mulane gue yuk, aku jengkel banget rasanya karo Mbak Lis. Ya suka ngger Mbak Lis mengene yuk. Mi, kowe ngerti profil iki ora? Dalan aja. Kayaknya aku ora asing lho karo foto profil iki. Siapa jal gue? Kayak tukang sing kerja nang dekorasi kono gue lho. Nek Arda? Heeh, iki kan? Heeh tuh. Oh iya, heeh. Lah kok isa lho, kat mau ngecati aku bae wong aku kenal be ora kok. Aku yang nomere ora. Ya ora lah. Oh, aku kelingan aja. Mai suki aku ro Mbak Lis, gawa kertas, digawa mlaku menggudang kae. Apa jangan-jangan dia kelakuannya Mbak Lis yo? Oh ya kae tukang biang kerok kae. Kayak Mbak Lis ngapa sih? Dodong sampahan. Berarti temenan Mi, nomorku mesti diwekna kayak nang Elis. Masa WA ni nomorku lho ora tau mengendi-endi. Wes mending dek saiki goleti bayo. Ya yuk. Lis yo goleti, mesti segelut juga kayak karo miskem suwi-suwine kae. Dasar biang kerok kan kok. Weh, kae tekan loro kae. Bangsat kae. Wadang kowe nang kene kowe arep tuk ngendi kecil kowe. Heh, nih. Ngapa? Goleti. Goleti kon arep ngapa? Takon. Takon apa? Kowe ngomong apa arep pesane Anjar Umi? Ya ngomong apa? Rasa sok-sokan kowe ngomong apa? Lu isin aku ning dalan kono diomongna wong. Lah kowe mikir karo sapa? Hah? Karo sapa? Karo Ah. bojoku emang apa? Emang balik bojomu? Kepo. Ya aku ora ngerti nek balik lho, jago karo selingkuhanmu. Ya tak ngomong-ngomong
jan kurang ajar kowe. Terus karepmu apa? Bejat cangkemmu susunya kayak gue. Lah korbani lah, ora penting amat gurka gue, Bek. Hei, ini. Apa mending lho? Hah? Urusannya orang kelar kowe ngomong-ngomong karo wong. Terus yo dihapus kertip ek. Dihapus kertip ek. Saisamu. Mana aku ora izin? Lah isin ngapa? Ya buktine kowe selingkuh apa ora gari ngomong lho karo Ya aku iki warga karo bojoku lho ning kono lho. Alah ya bodo amat. Bojomu nak ana Ya ora ora kayak ngerti. gue. Oh, sing gelukan nantang gue ya. Nantang gue ya. Nantang gue karo aku. Nantang gue.